Ngecat velg part terakhir. Iya Kang, iki aku wis mulai pemasangan velg sing bagian ngarep. Nah, matur suwun ya Kang sing wis ngikuti konten-kontenku. Nah, sing urung follow ndang di-follow Kang ya, matur nuwun. Iso ngikuti konten-konten montor Alphaku iki. Nah, iki lekas saya tak cepot klakere, tak pindah ning velg sing racing kae. Wes rasa suwi-suwi langsung tak cepoti. Nah, iki ujug-ujug ae wis dadi. Nah, dadine ngene iki, Kang. Modelane ngene iki. Menurut sampean piye? Jos-jos apa ora? Nek menurutku ya wis alhamdulillah apik, Kang ya menurutku. Tapi selerane wong ya beda-beda. Ya sampean komen-komen, Kang, sampean teko ngendi ae, salam-salam ya ora apa-apa. Gen iso tambah paseduluran ning montor tua Indonesia iki. Oke, matur nuwun, matur nuwun.